rondo. Langgam mawon nggih, Pak. Apa? Langgam. Oh langgam, siap. Dibawani mboten? Oh iya no dibawani no. Bawani sike. Langgam apa sing nyemek-nyemek kaya Nyidra Asmara, Pak. wah, Nyidra Asmara. Iya. Weh, saged niku. Saged, Pak. Weh, Insyaallah. insyaallah. Lah kok mengke enek sing WA aku ki kan. Sinten? Iki lho tak wacane ya. Aku ndarani goroh. Mengke kula tak bawa Nyidra Asmara, Pak. Sinten? Nanang Tunanetra. Iso WA aku to, matane raro kok iso WA iki lho. Nanang merem. Nanang merem. Wah, lagi. Heeh, ya. Iso ya nang wenang. Ora sang ngendang. Kene iso njajal bawa nono kok nembang si Niken coba. Oh alah, cek gayam. Alah. Duh. Hop, stop. Wis gede dicupuk dhewe miki ayo. Gila-gilo ya denden sawah. Anu kan, wis gandeng nanang ngadeg wis kancan ana ngadeg sisan. Nah. Wis Mas ning kono wae. Sabar ya, dengkulku kopong. Cek enom kok dengkule kopong kaya wis tuwek ae. Nek bapak nu dengkule kopong wis biasa. Saking cah tau leren kok ya. Iki spesial lho gak awake dhewe lho, Gong. Nduk Niken iki ora dalange awake dhewe iki ora gelem tekan gara-gara. Ngono ya. Nggih, Pak, injing, Pak. Juga nginjing. Nglilir niku wae. Maksiut ngoten. Lah kowe iki turu karo ora ya padha-padha petenge lho. Nggih bentene namung wis tunggal lho, Pak. Apa? Angger meneng ae dilem ngoten. Oh iya. Wis, lakon arep nembang karo Niken Salindri nang. Wong nggih wong niku adi kula niku. Heeh. Lah nggih. Ya. Lho, penggemar wayang Nganjuk cek komplit. Nggih, sembah nuwun. Pak Tukul ya cek lenggah. Oh alah Mas. Lah nggih. Marta gawakne kaos kemuso lali ya. Oh alah Pak Tukul. Iya. Nggih. Saderenge ngaturaken sembah nuwun dumateng Bapak Haji Lukman ingkang sampun nimbali kanca-kanca dija laras sak rombongan. Heeh. Mugi-mugi taun ngajeng malih, Pak nggih. Iya, amin. Bintang tamu nggih niki Mbak Niken niki. Amin. Mau ngene mboten niki udan deres ya. Aduh. Gayamu. Oh, ten. Nggih, pun. Ya. Mawon. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tia Murti sing. Nggih, Mbak Tia Murti sembah nuwun. Nggih. Ya, metik seri Hangling Darmo ngono kae. Nggih. Murene karo sapa nang? Niku aku kula numpak sepeda motor. Dewe. Kalih rencang kula. Sing ning ngarep kowe apa kancamu? Kula no, Pak. Terus sing nang ngarep kowe jurusane ngendi? Langsung benjing innalillahi ngoten mawon. Cangkeme amin. Doro koclok. Oh alah, ya. Gek lakon apa? Metik seri angling Darmo. Luar biasa loh kan weekend. Iki kan catatan ya, dudun aku kan. Ndak anu. Wong catetane ning ngarep kene TV-ne iso. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kae lho. Ya Ken. Lagi iki ndase wong tuwek dicandak karo bocah. Alah wong tuwek apa to, Pak? Lah gedene kaya ngono ora ngerti iki lho. Lah iya. On Aja nggae kacamata ireng ya ini iki. malah peteng ya Ken. Ana cerita tingkae ula kale ingkang samya jumuran
Ken, Alam. kowe lek nyawang Nanang sing kaya ngono kuwi kowe wajib bersyukur lho, Ken. Nggih napa, Pak? Ayo. Sampeyan dikeki rupa ayu karo Gusti Allah. Nggih. Dikeki swara sing tanpa ana pedote. Aku kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok Niken Salindri suarane gerok rong tau krungu. Leres. Berarti telakmu iki telak istimewa. Disawang iso mripat ya iso nggih nyawang, ya ta? Heeh. Lho Nanang delokon, dhek mripat duwe, ning ora iso nggih nyawang, mergo picek. PC audio nggih niki. Picek audio apa? Nggih. Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. Oh, harus. Sampean dikei kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus, Suarane sampean yo apik. Ora ketang hatiku, iso nyawang hatimu ngene Agus. Alhamdulillah kan Agus ndak aneh-aneh. Lambe. Ndak neko-neko. Sampeyan iki senengane gombali wong wedok-wedok. Aku lek kon godhoi dewemen. Makane mbek Gusti Allah dipateni jegrek penglihatanmu. Aliwane listrik dipateni. Aduh ganti. Wani gonja garwane sang moho wiku. Nanong Anenggih sang Nagaraja sesilih nyinaga kini. Iki pengumuman kagem penggemare Mbak Niken. Apa? Benjing tasik acara teng Wates. Oh, sama nak yo update to Mas. Lah, kok. Kowe kok ngerti jadwale Niken iki sing ngandani sapa? Kula tingali teng Google Map. Apa hubungane karo Google Map ki lho? Ora, aku ndelok nang postingan Ken. Aku nonton. Postingane sapa? Ya postingane arek-arek iku, aku kan nonton Ken. Makasih Mas Enten Nanang. suwantene to Bu. Nek niku lho sing ngrungokne. Oh iya. Tanjake wong ayu ya. Ya, digarap ya. Nek Nggih, ngono, siap. nek lagu niki iki lak karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Leres. Nggih, Uga sing ngempit-ngempit nduk Niken nalika jek cilik dhisik. leres. Nggih, di aransemen tegese iringane digarap. Nggih. Nganggo gamelan Bali. Nah, Siap. Monggo Ken. Ah. Nggih. Gen ditembangne karo nduk Niken yo nang. Nggih, siap. Sampeyan istirahat dulu ya. Istirahat dulu. Siap. Engko bagian duet engko kowe tak musune Retno Cungpe. Wah, niku demen kula siap. Retno Cungpe ket mangkat mau wis ngrasani engko bengi duet karo Nanang. Nggih, kula krasa teng ati kula krasa, Pak. Saestu, Pak, saestu. Saestu niku, Pak. Siap, Pak. Lunggose ya, Lin. Nggih, siap. Nah, yuk coba Nyidra Asmara garap gamelan Pulau Dewata. Yuk, dados.
Dangdut, Dok. Jenang nyanyi naga kini karawani sang resik naga mani selingkuh lan laliane ula tampar kurang ajar naga kini sering dibarani lena ulang beleng nyai terus dilele Cumpurayu wet jaman nganti mekat nyuntan absurd jeriting kalbu konangan sriyang ling kerma kula tambaran lilet naga kini kelambalin kulunggol lewat jambare Dok kan. Salam. Iki mau aku entuk dawuh saka panitia. Merga nggon limbuhan mau urung wani ngedekne utawa ngaturi jumeneng Ibu guru nek ora kleru. Nggih. Mereka Ibu Waka Kesiswaan Ibu Indrawati SPD MAP jatuh tindak panggung gandeng mau Pak Kepala Sekolah sing dirumiyinke mbok menawa beliau tasih kepareng mungon lelenggan jatuh tindak panggung Jondok. Nggih, Pak. Ibu Indrawati SPD mbok menawa tasih lenggah menggo jatuh tindak panggung. Ngono ya, Truk? Ya, mau masalah ya Pak Kepala Sekolah sike sing kon tindak panggung. Ya. Monggo Ibu tasih lenggah napa mboten menawi tasih katuran tindak panggung sing lenggah ora? Sing wonten mboten? Nah. Tasih enten mboten napa? Mboten enten anune, Pak. Oh, pun. Berarti pun sare napa pun istirahat nggih. Enten. Enten mboten? Nggih, kedap. Ada. Oh, wonten monggo. Monggo Ibu. Nah. Ya. Ibu Indrawati SPD MAP. Nah, mau aku entuk dawuh saka panitia. Beliaunya mempunyai suara emas. Monggo Ibu tindak mriki, Bu. Ya. Ya, karo men ora vakum dikethoprakne para kanca. Ya, turup. Monggo Ibu Indrawati.
nyuwun pangapunten nembe gara-gara kula aturi tindak amargi kula wau Pak Kepala Sekolah rumiyin nggih Bu. Nggih, nggih. Tasih anu nggih, dereng ngantuk nggih Bu. Dereng. Wah. Nggih. Berarti menikmati nggih niki wau menikmati pagelaran nggih Bu nggih. Nggih. Oh, ngoten. Nggih. Lho. Bu guru iki lho. Nggih, segeng enjing, Bu. Enjing. Nggih. Pripun Mbak Niken di SMK PGRI 1 Nganjuk? Alhamdulillah kula remen sangat, Bu. Oh, remen sangat. Nggih, amargi ditanggap nggih Oh, makane nggih. remen. Nggih, mboten nggih mboten. Mireng-mireng mau kok saged dicicil. Nggih, saged. Saged, nggih? Saged. Nggih, pokok 1 hari niku saged dicicil. Mengke pembayarannya ampun lunas ngoten mboten, Bu. Oh, Saged ngoten. dicicil. Nggih, nggih. Pagi pinten, mengke siang tambahi pinten. Nggih, ngoten, niki pinten. mengke SMK PGRI 1 Nganjuk kula ken nabung. Kula ken nyicil. Oh, nggih. Mengke niki dicicil tahun ngajeng. Langsung mengke. Heeh. Bibar niki mengke Nggih. dicicil malih. Oh, tahun ngoten. ngajeng. Oh, nggih gampang, Bu, nggih. Ngoten. Leres. Dados wiwit dinten niki dipun cicil isuk awan sore, isuk 10.000, awan 10.000, bengi 10.000. Niku mben dina. Mengke ditransferke teng niku. Nggih. Mengke tahun ngarep lek Nomor rekeningnya nggih, Mbak. Piye kan? Pripun? Jare isuk awan Angsal sore. mboten? Isuk awan sore ya pas hari H lho Pak maksudku. Pak sore ya terus mendino ngono kuwi. lho. Kadung wau pun kalender pun kula bunderi ya Mbak Niken. Nggih. Tanggal pinten lho Bu, tanggal pinten? Nggih, Desember ngeten iki 2026 jeng ben. 2026 dicicil ke saiki. Nggih. Weh ya plekoto no Bu. Ilang no muspro. Iya. Pun gampang mangke Bu, gampang. Mriki dados setiap tanggal 24 nggih Bu. Lahirnya SMK PGRI 1 24. Nggih, tanggal nggih. Oh nggih. Rencana tahun depan badhe nanggap nopo Bu? Nggih karena sing saged dicicil ngoten. Pokoke PGRI niku saged dicicil panggaoke. Oh nggih aman-aman mayang kan Aman. saged dicicil boleh. Wong Dicicil ngoten. laras nggih, saged mboten Pak? Apa? Dicicil laras dicicil saged mboten? Ya iso kepepete ya iso. Monggo Bu, badhe ngaturaken napa? Lagu napa Bu? Bu Indra. Nggih. Napa? Kula niku jene mboten mau kok suara emas lah kula mboten saged nyanyi yang bagus. Ingkang bakal menika partisipasi Bu. Partisipasi. Nggih. Panjenengan Napa Mas? napa? Derek. Nggih. Tapi banyak jenengan nggih, kathah jenengan nggih sing nyanyi. Oh nggih napa nggih. Soalnya jenengan kula bayari ya. Nggih pun nggih manut nggih. Lah iya. Monggo wis lunas saya kok ya. Bu Indrawati niki mung melu partisipasi lan gayengke. Sing gandeng sing dibayar kowe ya sing kudu tele-tele ngantian. Ya. Heeh, ben ora ngentot-ngentut wae ya. Heeh. Lagune apa? Bu. Lamunan. Lamunan. Ayo Mas Agus. Kok Agus to, coro. Wis Agus ae. Yo, lamunan. Mas Andi, padha aneh le kok ya. Iya. Kurang dhuwur Pun dhuwur-dhuwur mboten saged mengke. Mboten niku nadane Mas Andi. Oh ngoten. Andi. Oh. Andi ora Agus. Sing japal ya jeneng ngarepe ayo terus ya. Wong ngoten. Nggih. Ah, Nggih. Ahmad. Ahmad. Ahmad Saiful wonten guru mriki. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ya kok kula nggih enten kok sing jenenge Ahmad. Wong ngoten. Sing ngendang niku ngendang Jawa Timuran niku jenenge Ahmad Saitoni Rojim. Tendo samudra pasang. Maka Bu. Kan tanpa wanganan. Tresna gumring sliramu sayang. Niku suara emas niku Bu. Mila. Nggih, Oh, ngoten. saya suarane jenengan. Mangke kula nyinden kados jenengan SMK PGRI 1 Nganjuk pripun? Ampun, namun ditinggal. Ya, Langsung aja Pak ya. Mangga. Ibu Indrawati. Saya saking pundi?
Saestu ngalih musik nggih pas ngoten kok tempone nggih pas. Mergi Mbak Niken niku. Sing nggarai pas kan Mbak Niken. Makasih Bu. Nggih, sami-sami. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Mungkin ada kata-kata untuk semua atau para siswa-siswa. Untuk anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk, terima kasih. Kemarin juga sudah mempersembahkan jadi perangkatan Bapak. Oh gitu. Iya, karena Perangkatan murid kita 2529. Nggih, nggih. Kalau jadikan satu di sini pasti Nggak gelut. Oh, Nggak muat iya, tapi gelut. Gelut. Pasti. Nah, maka dari itu ini perangkatan kemarin ada penyu musik untuk kelas 10, kemudian kelas 11 kemarin juga Mbak Ajeng Febria. Jadi setiap angkatan itu nanggap sendiri-sendiri. Nanggap sendiri-sendiri. Wah, luar biasa, luar biasa. Yeah. Kok sakit mendidik siswa-siswi di sini kok seperti itu toh, Bu? Ya, karena kita awalnya itu anak-anak kita yang paling terpenting itu adalah kedisiplinan Bapak. Oh, betul. Bapak Ibu Guru SMK PGRI 1 Nganjuk yakin bahwasanya anak-anak kita, anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk itu sudah pinter. Nggih, nggih. Kalau karakter itu kalau tidak dibimbing kan susah Bapak. Betul, betul. Nggih. Nggih, nggih. Yang Maka pertama dari- itu karakternya ya. Iya. Kalau mungkin dari Bapak Ibu Guru banyak menasihati sekarang tidak digunakan. Tapi kami dari Bapak Ibu Guru yakin bahwasanya anak-anak PGRI suatu saat akan mengingat apa yang disampaikan oleh Bapak Ibu Guru. Betul, betul. Nggih. Nah, luar biasa, luar Nggih. biasa. Disiplin itu Karya- bagi kami nomor Nggih. 1 Bapak. Disiplin nomor 1. Iya. Nggih, pasti selalu akan terkenang oleh para siswa-siswi di sini apa yang menjadi himbauan dan dawuh-dawuh dari Bapak Ibu Guru. Nggih. Walaupun tidak sekarang tapi untuk besok dan kelak. Gitu. Ya, kami yakin Bapak. Nggih, nggih, Nggih. nggih. Karena ya suatu keberhasilan itu dari keyakinan. Betul. Kami yakin bahwasanya anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk juga sudah terbukti walaupun kita itu sekolah swasta Bapak. Betul. Ada yang jadi tentara, polisi, wirausaha juga ada. Jadi luar biasa. Ya. Beliau punya bakat-bakat yang luar biasa. Betul. Berarti Ya. hebatnya anak-anak alumni sini itu karena didikan Bapak Ibu Guru yang ada di sini. Betul. Itu kalau pewayangan sebagai kawah condro di muka, Bu. Oh, Menggodok para generasi-generasi yang akan diandalkan di masa depan. Mula tepuk tangan lagi untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. nggih, terima kasih. Luar biasa. Nggih, sampun nggih Bapak. Sampun, sampun. Nggih. Nggih. Betul saya nyawer pun diwakili kalian Pak Kepala Sekolah. Oh, ngaten. Niki pun disiapne. Napa nggih? Repot-repot. Terus Mbah Nuwun Bu. Nggih, Mbah Nuwun. Ya. Nggih, Bu, nggih. Ya. Ayo men disusul karo Mayang karo Okvalita. Ya. Iki ana sing nyuwun lagu Samboyonan. Nah, iki. Nah. Yo cah telu. Mumpung enek Mas Gugu. Gugu. Heeh. Ki saka Mas Ruki sing ana melandangan Pace. Mau nyuwun lagune sing berbau Samboyonan Pak Kangko. Nggih. Yang kepengker tahun kepengker nimbali dumateng kula sakanca. Nggih, sembah nuwun. Nah. Ya ta. Nangis sajroning atiku. Nalika Aku
kadang iki dorang iman kupinge dhewe-dhewe. Kuping tuwek lek krungu kaya ngene mak pang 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 pang. Rodok dilirene Mas, sound sistemnya kebanteran iki wis. Kuping iso pang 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 pang. Mulai kurang banter nesu. Iya. Bareng gabung karo Sonjo Dipati terus gensete digawe dhewe